langsung tak telepon ke Pak Muji. Piye? Apa? Ngajak wong ambulan. Wong wedok kok senenge. Wong wedok karo wong lanang iki apa wong lanang iso. Jare sonoke saiki. Kowe wong wedok sak siji wong lanang loro kan apa? Bune babon-babon kene iki. Mancamu dikremi rampung e. Kata wong kuwi wong lanang wedok nek iso ngetes. Aku dhewe sing ngene wong wedok. Ayo. Dhewe ora ngomong apa ora ngomong. Ya tergantung dong berwanita sama orang. Jadi ini yang tinggal dua itu paling enak dalam. Pak, nek aku seneng tak ceplok. Tak sadar. Ya nek sing lagi bawa. Berarti pengetahuanmu belum jelas. Loh, Mereka piye? Rukun. Kusik, ki mau ngomong piye? Apa aku berarti saiki? Kusik. Ndok sing paling hati. Ndok sing paling Wong lanang karo wong wedok iki luwih penting wong lanang. Lah iya kok. Nek ndok wis ben ngono wae. Ora sing ngono. Ndok sing paling ndok dihukum maksudnya piye? Wis wis ben ngono. ora ya sing sio-sio sampean ngomong lanang. Ya ora sio-sio Apa? Apa kok nek wong lanang saka guru keluarga. Nah, bersih rumah tangga. Bu, Lalu apa? Buktinya sekarang itu nama-nama itu sudah digalakan dengan nama perempuan. Nama apa? Jabatan konselornya apa? Bupati, orang apa Pak Kati. Oh, mungkin presiden. Sekarang ada memperingati Hari Ibu, tanggal 21 Desember. Oh, dulu kok jalan. Kok jalan kok. 21 Hari Kartini ya, 21 April. Loh, sekarang itu sudah diperingati Hari Wanita. Orang peringatan barang. Saya dalan-dalan harus menggunakan nama wanita. Jalan Cut Nyaki, Jalan R.A. Kartini, Jalan Condro Lukito sudah menggunakan nama-nama wanita. biasa. Saya tak takut. Mau jalan tadi mau macet. Macam Mesti jalan mau lanang ya. Jalan wong lanang. Ono. apa dalam mana? Tol. Jalan mau lanang. Iya, jalan mau lanang ono jenenge ya, Sok. Ono jalan Cinyadi. Nek jalan mau lanang kok. Jalan wong wedok. Jalan Kartini. Ringo. Ringo. Bumi itu ibu berdiri. Kayak bumi, bunga. Menyatakan cinta pada seseorang. Bunga. Nek pinter sekolah dulu. Ini orang itu penyakit. Bundut busuk. Bumi yang bisa menghasilkan minyak, gas, berlian, batu bara ini. Bumi orang yang mati. Hasil itu gimana? Tempatnya gimana? Nah, jadi caranya ngetoke batu bara, minyak, emas itu kudu dicapake. Kapan? Kibul. Mau sing dibul wong lanang. Bisa kok ngetoke batu bara bumi ora dibul.
Ya kok rasa dikalahke. Ya ora kalah. Ya Mas jenengan pemain dermawan iki. Jenengan itu Ini baik Mas Faiz jadi sebagai aku buat wong lanang kok mati kalah. hati ketua. Apa? Saiki iki ora perlu bergonti ya toh. Manut karo karo putri. Nah, Emansipasine iki po. Iya, ini laki-laki yang cerdas seperti ini karena dapat pengaruh dari luar negeri malah telah. Ini Mas Faiz itu rasa cerdas. Lebih Cerpen. lagi juga pengaruh dari luar negeri, mulai nek pengaruh dari luar negeri itu memang selalu bagus-bagus, apik luwe apik memang. Jadi apa meneh saiki dengan teknologi yang semakin tinggi ngono kae, buat dhewe iki sok ana dadi apik, mergo pengaruh dari luar negeri. Teknologi tinggi. Teknologi tinggi. Sekolah luar negeri. Wah, nek kula niku seneng nek turunane wong kekenalane kok yo akeh. Kowe pernah nulis pertama kali itu ditemukan 600 sebelum Masehi. Nah, sing kemoke jenenge Thales. Wong luar negeri. Kayak ada wong kampung. Wong apa? Kampung wong Jawa. Aku Jawa piye? Thales Heeh. penemu listrik. Iya. Kayaknya sini wong Jawa. Ngawur anak. Wih, kok kayak kok Thales iki bapaknya jenenge Timpul. Wong Jawa. Iya. Kok kan luar negeri. Aduh. Nah, ini kan jenenge Empik. Belajar banyak trik lompong. Lompong di Ora iso. Are menemu telepon bagus nang iki luar negeri lho. Sopo. Jenenge Alexander Graham Bell. Yo saiki ana telepon genggam iki jenenge Martin Cooper. Aku iki kok penemu luar negeri. Saiki kula HP-HP iki iso ono WA-ne, iso ngirim gambar, foto, video, ono suarane. Wah, apa kenal luar negeri. Kok ngece. Ame ini gambar ini video kok bangga. Wong Jawa iki iso ngirim santet. Ora tahu Monggo rangkumangan ya. Ora tau bukan pakai gula. Tonggoku kae. Heeh. Disantet wong. Senin dikirimi cekok. Selasa dikirimi pacul. Rebo dikirimi paku. Genep sesasi. Lu mati. Benak toko beli. Wih, ayo kuwi gunane kaya kuwi gunane. Ya ora Tapi jenenge. ora anu teknologi kuwi kaya ngene. Saiki listrik mau. Listrik, ya. Saunggunan listrik mesti wong gunake Nganggo lilin, nganggo. lilin. Mane wong ulang tahun nganggo lilin. Nah, saiki nek listrik mati, Mati. pertama kali yang dicari apa? Lilin. lilin. Apa? Korek. Apa ini? Sing golek apa? Korek. Lilin, korek, apa? Apa, Pak? Listrik mati pertama kali digolek apa? Sing digolek. Digoleki Lilin. Nah, ini apa? Lilin. Lilin salah. Lah. Center. Center digo goleki korek. Nah, wis ketemu korek lagi goleki lilin. Wis ketemu lilin mati kok tok sing ono center goleki seno. Center digoleki korek. Lho, Kok pertama kali goleki lilin ngerti kok ketok kok matamu kan. oh, mata-matane. Wong orang kaya ngene iki nek tidak pernah melek dengan adanya pengaruh dari luar negeri. Mula nek sing nyaya luar dalam kita sampai luar loh. Mula kok mantu aku mobil lanang. Mobil kuwi sapa sing gawe? Wong negeri. Kok salah iki? wong Jawa. Men. Kuwi wong ini iki berpokok sing gawe. Sapa Mobil. kuwi duwe Jepang. Jepang. Harus semi mobil. Iya. Wis bagi ada belana dhek kok mulih karo keluargane jenenge Dayat. Heeh. Dayat itu berpokok ini. Oh, Dayat itu mulai mobil iki kok dadi. Oh. Dayat terus mulai mongko ono jenenge. Oh. Oh, sudah. Kamu Jepang. Sudah. Ya ora ono. Jepang muni suwi ora ono. Wong Jepang suwe ning Jawa. Oh, Dayat su. Dayat su. Dayat su. Kuwi wong pokok ono sing dibalik. Mosok srelek kuwi jenenge mobil Daihatsu mergo. Mesti dineke ya. Oh, iya.
Kuwi padahal video kok keluar negeri. Mergo nek jenenge mesin-mesin dilebokke mesin dadine mobil. Dadine TV. Ngono luar negeri iki ampun luar dalan cara dene iki koyo iki jendel-jendel. Aku iki lho delok naik lah bingung lanang lho iki. Ha iki kok dene nek sak juta. Jadi kebayake Sak juta. luarnya saya itu. Sak juta. Dalam gawal tak kamu terus saya kok. Ayo bener branding Kalau kamane iki luarnya iki saya itu. sak juta. Coba dalamnya saya itu ora. Apa dalam? 50. Medik Ngono kae. Aku wong luar negeri digawe. Wong Jawa. Sing menciptakan medik kuwi wong Jawa. Lho, kata-kata mek kuwi wong Jawa. Sadurunge alat transportasi, sadurunge medik kuwi ono. Apa? Meja. Kuwi wong Jawa. Sifat-sifat dia wis menciptakan alat transportasi. Dari meneng bae wis kanggone. Apa kuwi? Semek di. Sesuk meneh iki ono. Nganggo helm ora masalah. Ora bising ora masalah. Apa senangan ora bakal tabrakan. Selamat. Ayo kata-kata wong Jawa. Astagfirullah. Lagu salah jebul. Ya. Dino besok niku tanggal pinten? Besok iki tanggal 10. 10 apa? 10 November 1995. Nah, itu Peringatan apa kuwi? Peringatan apa? Peringatan apa? Peringatan 10 November. hari jadi kemarin ora tau maca buku sejarah. hari